Yang sodako niku digambaraken nandur wiji siji tukule pitu. Bareng wis tukul pitu setiap tangkai cabange 100. Nggih, 100. Oh salim. Nggih. Nggih, donga dinunga nggih. Monggo-monggo pinarak nderek ngaos monggo-monggo. Nggih ibu-ibu bagian ibu-ibu mriko. Nggih, monggo-monggo. Nggih monggo-monggo. Monggo-monggo pinarak lenggah. Nggih, pinarak lenggah wonten mriku wonten TPK. TPK nggih Pak Yai. Tesi wonten panggenan. Mbak Karva diarahaken ken lenggah ken pinarak. Nggih, nyong ngerti. Tetep tamune Kanjeng Nabi. Wong kepengin derek Maulid Rasul kan tetep tamune Kanjeng Nabi. Kita mboten pareng banding-bandingna siji-sijine wong. Saya yakin pangapunten ingkang kathah wong kae kuwi malah ora tau ngrasani tanggane. Ya ora. Jarene kayak ana wong mumet ketimbang jenengan sing ora mumet malah ngrasani wong. Blowak maning. Ngrasani wong blowak malah dosane sepirang-pirang. Manungsa niku sak werna-wernane keadaan, ora usah mawi banding-bandingna siji-sijine wong. Ngendikane Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bahwa kita niku ora ngerti siji-sijine wong mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti. Nah kita kok nganti nyepelekna wong ternyata kuwi wong kuwi waline Gusti Allah disepelekna apa ora kenang sepata. Oh kenang sepata kuwi pak kenang welok kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkus kuning sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam godhong cengkeh sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ahmad Qasim ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula cadung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Simbah Kyai Yusuf ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula cadung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Rahmanuddin ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kyai, para ustad wonten ing tlatah Sidodadi ingkang boten waget dalam sapat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng sedaya para pangamban-pangambating praja, para penggawa-penggawaning praja
aparatur pemerintah desa Sidodadi, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suparlan SE selaku kepala desa Sidodadi, saha ketua tim penggerak PKK, saha sapunggawanipun ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Ilham Tricahyo lan sedaya keluarga besar Jamaiyah Masjid Nurul Huda Sidodadi. Mugi-mugi sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar rombongan Haji Al Karomah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Sidodadi, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat Ranting Sidodadi, GP Ansor Kecamatan Puring ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng rencang Banser ugi rencang Garda Fatayat. Wabil akhos dumateng IPMI PPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Musola wonten ing Sidodadi ingkang tansah kula banggaaken. Mboten supe dumateng Jamaiyah Maulid Simtuduror Jamiah Sholawat Rebana ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, rizki ingkang barokah, mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang lungguh sesarengan sami mangayu bagya wonten pengaosan dinten menika. Keluarga besar santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing perawan-perawan muga-muga ndang enggal rabi, sing joko-joko ndang entuk istri, sing duda randa enggal lulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki, enggal tindak haji Allahumma. Para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ndawuhaken wonten Al-Qur'an bilih laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Pilih Gusti Allah menciptakan menungso niku dalam keadaan sak sae-saene bentuk. Berarti kabeh menungso saben piyayi mijil lair wonten ngalam dunya niku dalam keadaan ingkang sae. Alhamdulillah. Ning najan kabeh menungso lair dalam keadaan ingkang sae, nanging menungso ingkang paling sae adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula kenging napa kok mesti tenggene Rabiul Awal maos riba, maos albar janji dados kegiatan rutin teng langgar masjid sampai teng saben-saben dalem warga NU. Karena kita dados umate Kanjeng Nabi kedah berbangga, dados umate Kanjeng Nabi kedah mantep. Sekedap iklan degan rumiyin. Atur mbah nuwun panitia saking jamaah Masjid Nurul Huda pun paringi cawisaken sak kathah-kathahe unjukan sampai alhamdulillah warnane beningan kabeh kaya radiator. Niki insyaallah tanda makmure Sidodadi, mudah-mudahan makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Sak sae-saene menungso adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula kita dadi umat Islam, umate Kanjeng Nabi kedah berbangga. Kenapa mawi berbangga? Karena panutan kita, idola kita niku menungsa. Jebule Kanjeng Nabi niku menungso, mboten dewa, mboten jin, nggih mboten malaikat. Jajal nek Kanjeng Nabi kok malaikat, ditirukan angel.
Wong malaikat sepisan ora doyan duit. Malaikat ora doyan duit. Malaikat ya ora mawin dadak mbojo ora rabi. Jajal nek Kanjeng Nabi malaikat ya ora mungkin kula panjenengan sedaya umat Islam niku dadak nikah rabi. Mulane kula jenengan umat Islam umat Kanjeng Nabi kudu berbangga. Panutan kita niku menungso. Mulane jaman sakniki maaf maringi contoh kue gampang. Halo. Halo. Aweh contoh kue gampang. Sing susah kue dadi contoh. Kula ulang. Mung sekedar aweh contoh kue gampang. Tapi dadi contoh kue susah. Mulane kena apa? Kula teng awal wau ngucap beruntunglah kita dadi umat Islam mergo panutane kula njenengan sedaya menungso. Nek menungso nyonto menungso gampang. Jajal nek kon nyonto malaikat kan susah. Diibarataken ngeten lah. Wedhus kon dadi menungsa ya ora bisa. Nek wedhus nyonto wedhus ya berarti dadi umume wedhus. Tapi nek wedhus kon nyonto menungsa bahaya dadi wedhus ngragas. Nek wedhus nyonto wedhus nggone mangan ya sedermane wedhus. Mangkat maring sawah golet suket ya mung golet suket jajal langgar wedhus kon nyonto menungsa. Nggone gawa mangan suket karo gawa kandi sekalian. Sari-tarite barang. Di wedhus gragas kowe jenenge. Sangune karung soale, Pak. Mulane nek wedhus nyonto wedhus ya umume dadi wedhus. Lah kita niki umate Kanjeng Nabi ken nyonto Kanjeng Nabi ya saged wong padha-padha menungso. Tapi nggih nuwun sewu, najan Kanjeng Nabi menungso nggih mboten saged dibandingaken kalih kula panjenengan sedaya. Wong Kanjeng Nabi niku punya status mahfud, ora mungkin gawe dosa. Jeng Nabi titele maksum bersih saking dosa. Nek cara Cilacap maksum ku artine ora duwe dosa babar plotas. Ora babar blas babar plotas saking ora duwene dosa. Babar plotas. Kanjeng Nabi ora mungkin gawe dosa lan Kanjeng Nabi terbebas saking dosa. Mulane pada menungsa Kanjeng Nabi ora bisa dipadakna kaya kula jenengan sedaya menungsa biasa. Mergo kita niki menungso menus-menus kepanggonan salah lan dosa. Dosa apa dosa? Oh ya kelalen lagi ngaji nang puring ding. Sorry ya, karena kula niki wis ora wong Cilacap. Iyalah, bahasane jan kasar banget wis payu wae kowe jerene. Dikane dagangan apa ki nyong? Nggih, bahasane wong ngapak kados ngaten. Jare nek wis ora cewek berarti wis payu, ya ora apa-apalah. Nganggo bahasa ngapak maning, bahasa pengenyongan, jere mumpuni mergawis payu, dadi ora wis dadi wong Cilacap maning. Saniki saya sudah mengintili suami. Ndereke teng Temanggung. Akhinal kiram Romo Kyai Haji Utsman Ridho niku mertuane kula. Dadi cilik ireng merongos kaya nggih mantu kiai. Bapak kekemutan mumpuni menang sido dadi kowe menang tahun 2018. Ujarku ki wis payu rabis lenje beke bocah. Saniki wis ora plate plat mobile R kowe ora seniki plate pada karo jenengan AA.
Karena suami saya namanya Aa Fitroh. Kita niki menungsa menus kepanggonan salah lan dosa. Ning Kanjeng Nabi najan menungsa ya ora bisa dipadakna karo menungsa sida dadi. Sebabe napa Kanjeng Nabi niku kagungan status basyirun lakal basyari. Gumune ya ora sing melu nyauri kae gue. Jare wong NU dina-dina albar janjian ora ngerti. Direwangi dadi ngajine ben mandan suwe kae gue. Mengko nganti jam pira mengko? Jam pira? Jam 5 sore? Ya Allah. Deme wis mbayari semakean banget yakin sumpah. Munggah jam 2 mudhun jam 5 berarti mengko salat asare 5:30. Modele wong puring. Salat asar 5:30. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Kanjeng Nabi niku kagungan sifat basyirun lakal basyari. Najan menungso ning ora menungsa biasa. Jeng Nabi pancen kagungan sifat basyirun lakal basari. Wujude badan ya kaya menungso. Ketika kepanasan kepingin berteduh, ketika ngelih ya kepingin dahar. Beliau nggih kagungan garwa duwe keluarga ning ora bisa dipadak. Nah, karo menungsa pengenyongan kaya kula jenengan. Contoh, kula panjenengan sedaya sare, Kanjeng Nabi nggih sare. Ning sarene Kanjeng Nabi karo turune wong sida dadi ora bisa dipadakna. Wong sida dadi sekali turu langsung bleksek. Bleksek. Beda nek mati tabrakan langsung tek sek mati. Tapi nek turu blek sek. Kanang-kanang ora ana bahasa blek sek. Anane nang daerah ngapak tok. Be ana panggonane dek-dek nek tek sek kuwi nggo wong mati seketika. Jon wingi ana wong tabrakan. Numpak motor tabrakan karo truk mak. Brus langsung tek sek mati tekan sprene. Kanang-kanang ora ana bahasa bleksek. Wong desa kita semua manusia pada umumnya sekali turu mambu bantal kuwi langsung bleksek. Beda kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku lam yahtalim qattuto hamut lakon abada wa mata sa'abas lafi mada zamani. Artine jeng Nabi niku najan sare ning gone sare niku socane tertutup merem tapi manah atine tansah urip. Bahkan sak dawaning zaman Kanjeng Nabi niku ora pernah angop. Beda karo wong sida dadi ngaji sedela bisa ngabangom. Ngangop kita wah. Kanjeng Nabi menungsa ning ora bisa dipadakna karo menungsa pada umumnya. Kanjeng Nabi keringetan ya kaya kula jenengan. Gerak setitik kepanasan setitik ya keringetan. Ning aja dibandingna keringete wong sida dadi karo keringete Kanjeng Nabi. Ta keringete wong sida dadi ora samawi dadak takon keringete wong liya. Keringete nyong dake bebeh nyong bebeh. Kanang-kanang ora ana bahasa bebeh, Pak. Yakin anane wong apak tok kowe. Arep ge ora beh. Nek ngucapku beh kowe saking beboeh kowe. Beh. Mari ngalake dhewek keringete dhewe bebeh. Apa maning keringete wong liya ning aja takon keringete Kanjeng Nabi niku wangine kaya lenga kasturi
padahal zamane mboten nonton zaman parfum tenggene zamane Kanjeng Nabi. Durung nonton minyak wangi. Ning keringete Kanjeng Nabi mambune wangi. Keringete Kanjeng Nabi. Ini nembe keringet. Rasa nambah-nambahi. Kudawan gagang dadi ning ora rampung-rampung. Nembe keringete. Kula panjenengan sedaya duwe iler, air liur duwe itu. Kanjeng Nabi nggih itu. Ngrasa takon bedane idune Kanjeng Nabi karo idune wong sidadadi. Idune wong sidadadi, idune kita karo ilere walet belarang ilere walet. Ya ora. Nek teng daerah Kebumen wis ana tugu walet jelas Karang Bolong niku identik dengan para pengrajin lan para pencari iler walet. Tapi kan walete walet liar nggih Pak. Mulane tambah larang. Kula nek ngaji teng daerah Kalimantan ngen bos kelapa sawit, bos batu bara plus bos iler. Iler dudu sembarang iler kena gimbas iler walet. Paling murah sekilo niku 9 juta. Iler walet mriko teng daerah Kalimantan. Soalnya kula pun diceriosi, tapi kan model niku kados diternak, Pak. Diternak dibudidaya teng kene gedung sing inggil, wonten musike barang kangge manggil para walet niku wau. Dados sekilo paling murah niku 9 juta ekspornya teng kene negara Cina. Neng pun mlebet restoran teng Cina, satu menu saking iler walet niku dihargai 2 sampai 3 juta rupiah per menu iler walet. Ya rasa takon idune jenengan. Kita ndek air liur, Kanjeng Nabi nggih duwe kagungan air liur. Ning idune Kanjeng Nabi niku mengandung obat. Diriwayataken ketika Kanjeng Nabi hijrah teng kene Madinah. Ternyata Kanjeng Nabi dipun rencangi kalian Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ternyata tenggene tengah perjalanan Kanjeng Nabi kraos radi saya. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar memutuskan untuk kendel sejenak istirahat wonten inggene satu tempat. Ternyata Sayyidina Abu Bakar milih tempatnya tenggene lebet gua. Gua namanya Gua Sur. Tenggene Gua Sur menika Sayyidina Abu Bakar pamit kali Kanjeng Nabi, ya Rasulullah jenengan ampun mandap rumiyin. Kalau tak ngecek niki gua aman napa mboten sekalian tak resiki nggih istirahat. Oke monggo monggo. Ternyata Sayyidina Abu Bakar mlebet tenggene gua dipun resiki ternyata kewan-kewan seremet kathah banget. Sampai-sampai cara Cilacap akeh rese-rese. Anu gua ora tau dinggoni, kata res-rese anu laba-laba, miangga. Miangga. Laba-laba cara mereka napa? Temangga. Angga-angga. Apa? Garanggati. Yang angger ngaji karo wong apak dan seneng banget yakin. Jan kaya ngaji karo tanggane dhewek kayak gue. Lawas banget ora krungu basa Garanggati. Temenan, krungu maning nang kene nggih. Pancen ngapak niku kan termasuk bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Mulane bahasane kita iki asli bahasa wong Jawa. Pulau Jawa ki bahasa ngapak. Nah cuma nek daerah wetan kayak Solo, Jogja niku kan mergo nderek keraton. Keraton Jogja niku pernah kerawan tamu saking tanah Arab mbiyen. Sehingga kena kultur budayane wong Arab sehingga nek ngendikan identik belakangnya pakai O. Nek wong ngapak kan sing nganggo A. Mulane bahasane sih bervariasi. Melayu bae plencing, ngentirak, minggat, gitir. Ini nembe Melayu, Pak. Bahasane unik-unik wong Cilacap, Cilacap, wong ngapak niku. Ana bahasa kok kami tenggengen, kami totolen. Kami totolen kue bali salat Isya, weru putih-putih nang pekarangan gemeter nganti ndrojot ke jenenge kami totolen. Jajal. Ana bahasa kok ngaeng. Kuwi kanang-kanang ora bahasa ngaeng, Pak.
Ngaing ki jane artine boro-boro. Tapi nek saking orang ngandele alah ngaing saking orang ngandele kowe. Mulane ki garang-gati selawas banget orang krungu. Terakhir krungu mien SD pas nyuwagi angon wedhus. Esi hanang garang-gati. Lah ternyata Sayyidina Abu Bakar ngresiki Gwasur niku mergake garang-gatine. Ake laba-labane sing akhirnya pas lagi diresiki ternyata mboten pirsa niku Sayyidina Abu Bakar jentike keentup kala jengking. Kala jengking cara kene apa? Ah, ketunggeng. Seneng banget anak garang-gati ketunggeng. Ning ternyata bareng jendike Sayyidina Abu Bakar keentup ketunggeng jebule langsung abuh Pak. Abuh bengkak langsung biru. Kok bisa ketunggeng apa? Ketunggeng Arab. Ya kan kaleres mancen nang daerah tanah Arab berarti kan ketunggeng Arab. Bareng ketu apa? Ya nyora ngerti. Wis pokoke ketunggeng dadakan takon gedhe apa ora barang. Oh, beda karo ketunggeng yang kene kowe. Lah dadak takon barang ireng apa ora. Wis pikirane nganang-anang ki ngeres. Bareng keentup ketunggeng abuh langsung bengkak, tapi Sayyidina Abu Bakar mendel. Mboten arep paringi pirsa karo Kanjeng Nabi ora kepenak, den kersane Sayyidina Abu Bakar mempersilahkan Kanjeng Nabi istirahat. Ya Rasulullah, monggo sakniki mandhap. Niki guanipun pun tak resiki, jenengan kantun istirahat. Monggo sesarengan kali kula. Nggih, lah niki pas banget. Monggo kali dipun unjuk monggo Pak Kaji monggo. Nggih, pas banget niku. Dalam Mbah Yai. Abu Bakar apa mertuane Kanjeng Nabi? Mertuane Kanjeng Nabi ki Sayyidina Umar. Niku keterangane Sayyidina Abu Bakar pas lagi hijrah kali ngrencangi Kanjeng Nabi wonten ing gene Madinah kendel tanggene Gua Sur. Keterangane teng mriku Sayyidina Abu Bakar ingkang ngrencangi Sur nggih Sur. Nggih, pun leres niku. Saya takon Google ya takon. Menawi Sayyidina Abu Bakar niku kan ingkang setan mon wedi. Niku. Setan niku sampai wedi banget karo Sayyidina Abu Bakar. Ning si wedi-wedine setan diwedeni. Setan wedi karo Sayyidina Abu Bakar mergo Sayyidina Abu Bakar niku jan pancen garange luar biasa. Ning Sayyidina Abu Bakar paling wedi karo garwane. Wis ki ora cerita gue. Ceritane genagi anu metutung astone abuh sing akhire wekdal niku bareng pun abuh ditangleti kali Kanjeng Nabi. Jenengan kok kawit tau wajahe tambah pucet mak bleret. Njur kok wajahe kemringet gembyobyos niki kenging napa? Mboten kenging napa-napa ya Rasulullah. Lah kok jenengan wajahe pucet mergo napa? Ternyata Sayyidina Abu Bakar niki mboten waleh. Sing akhire jenengan ki ora ikhlas napa ngrencangi kula niki hijrah teng gene Madinah. Mboten ngaten ya Rasulullah. Kula niki mboten kenging napa-napa tapi wajah jenengan pucet. Akhire nembelah waleh ditangleti. Niki tangane kula. Walah, kok iso metutung abuh kados niku. Nggih mau kentup ketunggeng. Sing akhire Kanjeng Nabi langsung nun sewu ndulit air liurnya saking tutuke lajeng didoletaken tenggene astane Sayyidina Abu Bakar. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung mantun anu abuh langsung kempes seketika idune Kanjeng Nabi. Rasa takon idune kula jenengan malah isine upas. Mula Kanjeng Nabi najan menungso tapi dudu menungso biasa.
Ning kula panjenengan sedaya Rabiul Awal niki antuke peringatan Maulidur Rasul mboten namung sekedar seremonial, mboten namung sekedar peringatan, tapi ternyata ken meneladani sifat sikap sak tindak tanduke Kanjeng Nabi. Merga napa? Kanjeng Nabi sak tingkah polah lakunipun pemimpin sing paling jujur nggih Kanjeng Nabi, menungso paling adil nggih Kanjeng Nabi, sak cerdas-cerdase Nabi adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku penjelasan tenggene salah satunggaling kitab dijelasaken menawi kok nabi-nabi lintune pinter, tapi nek dibandingaken kali pintere Kanjeng Nabi, maka para nabi sing lintune niku adalah tetese banyu udan namung sak teplukan, tapi cerdase Kanjeng Nabi niku adalah seluruh banyune udan ingkang mandhap saka langit dumateng bumi. Niku cerdase Kanjeng Nabi. Pramila dadi umat Islam kudu bangga. Sebab kula panjenengan sedaya pun didhawuhi kali Kanjeng Nabi, kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebu ana ing swarga. Bu, sebelah tengen, assalamualaikum. Ibune pengin mlebet swarga? Masya Allah. Bapake pengin mlebet swarga? Pengin. Pak Kyai Kosim nuwun sewu. Pak Kyai Kosim nggih kepingin? Pengin napa? Pengin mumpuni. Iya Allah. Kaget nyong. Rasane kaget kayak kentup ketunggeng. Ternyata Pak Kyai Kosim pingin mumpuni ngaji teng mriki. Wong beliau niki termasuk panitia ingkang mengku Masjid Nurul Huda pun nimbali kula 3 tahun antuke nenggo leres Pak Kyai. Jan 3 tahun kowe Bu, kawi tanggane meteng babaran nganti meteng maning kowe. Masya Allah. Dalam wis rasa nambah-nambah ora rampung-rampung. Sapa wong ora kepingin mlebet swarga, jangankan jenengan, jangankan Mbah Yai Pak Yai, jangankan mumpuni, maling koruptor ditakoni kepingin mlebu swarga apa ora, mestine jawabe ya kepingin nggih Bu nggih. Ning Jeng Nabi dawuh kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebu ana ing swarga illa man aba, kecuali sing emoh. Emoh kowe bebeh. Kecuali wong sing bebeh mlebu swarga. Napa wonten wong sing bebeh mlebu swarga? Ih, akeh. Wong sing emoh mlebu swarga, kon sembayang emoh, kon maca Quran emoh, kon salat jamaah emoh, kon puasa Ramadan. Kowe wong sing emoh mlebu swarga. Mulane maaf nun sewu Pak, 80 tahun Indonesia wis merdeka. Jangan sampai kula panjenengan sedaya nggone ibadah ora merdeka. Kula wingi ngaji nang Hongkong. Teng Hongkong niku kula tanglet kali panitia. Permasalahan TKW kerja teng luar negeri teng Hongkong mriki napa Bu? Nun sewu Mbak mumpuni TKW teng luar negeri niku teng Hongkong khususnya sekitar 200.000 orang sing kerja teng Hongkong. Salah satu persoalan kita wong TKW kerja nang Hongkong adalah nek dilalah kok anak TKW ketemu karo majikan sing mandan angel tur rewel, biasane pembantu muslime gue ora ulih melaksanakan ibadah agamane dheweke. Karena majikan sing rewel-rewel kan dari prinsip tidak boleh ada 2 Tuhan di dalam satu rumah. Sing akhirnya pembantu sing agamane Islam kok Ramadan kepingin banget nglakoni puasa, niku nggone sahur dadak nyolong-nyolong. Kenapa sahur dadak nyolong-nyolong? Jenenge wong teng Hongkong, najan wong umahe nang apartemen,
Apartemen niku ya sejenis pagupon kandang darah, Pak. Ning kuwi kandange menungsa. Lah menungsa ku uripe omah kuwi ditumpuk-tumpuk bahkan kaya pagupon kuwi. Najan uripe nang pagupon, wong Hongkong niku mesti ngingu pembantu. Lah jenenge nanggone apartemen ya dapur niku kadang perek kamare majikan. Jenenge kamar paling mung sepetak ngentut be suarane mantul. Arep ngenget-ngenget jangan gludakan nang dapur jam 3 subuh kowe ora kepenak karo majikan. Biasane malah diomehi. Sing akhire pembantu niku biasane nek teng Hongkong anak dilalah majikan sing mandan angel nyimpen paling roti sekepel didekek teng ngandhape bantal wayahe sahur didahar mung sangu dahare sahur niku sekepel roti. Niku nembe puasa Ramadan urung salate, Pak. Kok majikane otoriter tidak membolehkan pembantu ning ibadah salat mawi dadak nyolong-nyolong. Gone nyolong-nyolong salate nang ngendi nang kamar mandi. Ya rasa ya jelas, tapi kepriman ning kena darurat. Ning yo ngapunten. Kamar mandine wong Hongkong aja dipadak nak karo kamar mandine wong Sidodadi. Kamar mandine kulae wong Sidodadi wong terima tumpukan blek ketepek. Banding nang karo kamar mandine wong Hongkong. Kamar mandine wong Hongkong niku tipikal kamar mandi kering. Nggih niku nek wong kana maaf Pak, buang hajat pipis ora mawi dadak cewok. Mulane akeh wong Hongkong sing nun sewu maaf, nggone nguyuh ora mawi dadak cewok mung diobat abit natrok. Ora usah mawi dadak maring Hongkong kene si dadadi akeh wong lanang kaya wong Hongkong kowe mau. Cempit naring wit gedangan boro-boro cewek yang mau diobat abit natrok kowe mau ya kowe mung kae kowe tiru wong Hongkong kowe modele apa pernah weruh mulane kula nek teng ngaji diundang teng luar negeri kula matur karo rombongan gawa botol kosong soale napa nek mlebu teng imigrasi niku pun mboten pareng beto botol air mineral mesti niku mboten pareng mlebet kena sanksi sing akhire beto botol kosong mangke nek badhe teng toilet mados wastafel tempat cuci tangan diisilah botol kosong niku ngagem air lah mangke nek pipis nang gone lebete toilet botol isi air niku nggo cewek. Mulane nun sewu Bapak Ibu nang kana sing pada kerja kepingin memakmurkan ekonomi keluarga salat dadak nyolong-nyolong. Lah nang Indonesia Pak maaf wis 80 tahun merdeka ora usah mawi dadak takon langgar sepirang-pirang. Masjid mewah-mewah, musala pating teletek. Ora mung TikTok jenenge sarkas nyindir Pak. Musola langgar bepating teletek kok masjid mewah magrong-magrong maghrib pasti petengan barang ana sing ngadan malah bocah cilik urung sunatan melas masjide Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar bareng ngudu bocah sing ngadan wayah subuh sing ngadan kaki kosim. Sepuh adan dewek komat dewek ngimami dewek sembayang dewek weh anan-anane nang Indonesia lho 80 tahun Indonesia merdeka ternyata Bapak Ibu akeh wong Islam sing urung merdeka mulane wingi kok nun sewune maaf ngapunten ana tukang cukur bulan Agustus kok ngibarna bendera konek Bu Camat tapi tukang cukure nolak alasannya Allah ngibarna ya melarat ora ya melarat kayak gitu pada baik tapi tetep Pak akhirnya dikibaraken kenapa kok tukang cukure punya prinsip ngibarna bendera melarat orang ngibarna ya melarat karena mature kecewa karo kepemerintahan yang sekarang kecewa karo kepemimpinan sing dereng adile merata yo nun sewu anggere kula panjenengan sedaya kecewa ya pancen kecewa tapi maaf nek ana wong kok ngucap bahwa Indonesia belum merdeka kula mboten sepakat.
Kenapa? Nek onten sak zaman sak niki wong kok ngucap Indonesia rung merdeka, niku kufur nikmat. Kita ngibarakan bendera merah putih, kita hormat bendera niku mboten hormat kalih kainnya. Kita hormat bendera niku mboten hormat warna merah dan putihnya. Tapi kita hormat bendera merah putih adalah menghormati jasa para pahlawan ingkang sampun mendahului kula panjenengan sedaya. Direwangi toh nyawa tumete sing luh dirondepani Bantara, diiyak-iyak Jepang, diiyak-iyak Londo. Dulu zaman perjuangan mengangkat senjata, sakniki wis merdeka, sing penting bukti lan nyata. Mulane wis 80 tahun Indonesia merdeka, niki nikmat bumi pulau darat. Ken kangge taat lan tobat. Mboten pareng niki nikmat bumi pulau darat kok nganti nggo gawe maksiat. Maka jenengan mengerti pitulasan melu lomba ya silahkan, derek karnaval nggih monggo. Nanging ojo sampai menjatuhkan marwah manusia. Kayak contoh jere mengerti perjuangan, mengerti pitulasan Agustus, tapi malah ngundange biduan, jogedan, apa maning sing nun sewune. Biduane nganggone rok mini, belekan buri nyerempet silit buri, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lah joget kok pating petotok. Ya kan dadi SMS silite meletek separo. Lo mengerti perjuangan kok mawin dadak goyangan erotis, ki ngenyek karo pahlawan kowe. Ngenyek karo para pejuang. Lunggone memperjuangkan bangsa Indonesia be mati-matian kok. Sampai nyawa yang cuma satu-satunya dikorbankan. Mulane kena apa? Kula panjenengan sedaya wong Indonesia khususnya wong NU niki. Nek malam pitulasan niku wonten tirakatan. Sami Pak Tesi? Niku sing harus diperjuangkan walaupun mung gawe tumpeng puncet. Tapi ana tahlilan. Kirim Fatihah karo para pahlawan sing sampun mendahului niku hadiah sing luar biasa. Memperjuangkan kemerdekaan dengan apa? Mboten namung derek perlombaan, tapi kelakuane apik, jaga amal soleh niki pun meneruskan kemerdekaan. Mulane tenggene pembukaan UUD 45 para pahlawan kita antukin damel kalimat bangsa Indonesia merdeka adalah atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Tak ulang. Cek monggo tenggene pembukaan UUD 45. Biyen zaman kita SD sekolah, kabeh bocah kudu hafal UUD 45. Mulane umum biyen. Nah zaman sakniki ana bocah siji loro hafal UUD 45 viral. Gara-garane napa sakniki ora umum nek ana bocah hafal UUD 45. Nek biyen kudu hafal kabeh. Tenggene pembukaan UUD 45 Indonesia merdeka adalah atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu mergo rahmat welas asih Gusti Allah, ya ora mungkin Pak Indonesia niki merdeka. Kenapa kula matur begini dan kula kendel ngucap ngeten? Sebab ora masuk akal Pak. Masa bambu runcing sanggup mengalahkan meriam? Kira nyambung Pak, ora masuk akal. Masa bambu runcing bisa ngalahkan bedil? Secara teknologi ya kalah bambu runcingnya Pak. Masa bambu runcing ngelawan tank-tank Jepang, wong Jepangnya malah kalah. Secara logika ora masuk akal. Tapi ternyata para pahlawan kita tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing sapi turute, tapi para pahlawan kita pakai senjata yang amat sangat ampuh untuk mengusir penjajah. Namanya senjatane 17 rokaat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Niku salat 5 waktu senjata sing paling ampuh. Napa niku bedil, napa niku pistol, mboten nonton senjata sing berbahaya. Napa niku nuklir sing wingi dibahas karo Presiden Prabowo. Mboten nonton Pak senjata sing berbahaya teng donya niki. Sing berbahaya adalah orang yang menggunakan senjata tapi tidak didasari iman dan takwa. Mulane bambu runcing sanggup mengalahkan meriam Belanda karena kita para pahlawan pakai senjata 17 rokaat sehingga mendapatkan 17 Agustus 45. Mboten otak-atik asal maduk, mboten kebetulan. Niku rahmat welas asih Gusti.
Mulane nek 80 tahun Indonesia merdeka, esiana wong KTP Islam tapi rung gelem nglakoni sembayang, kowe lah wong sing urung merdeka. Kang Sarmin. Siapa? Ora usah ngurusi nyor kinom apa ora karep-karep nyong. Pancen ya, wong ngapa gue daerah kulon khususnya gue daerah-daerah kene iki termasuk tekan Cilacap kowe bluak-bluak panjangin sumpah. Nginum cewekane garing, cewekane garing ya Allah. Nah bunyai diundang cewekane barang. Cewekan iki nggon kene iki cewek. Sabar nganti jam 5 sore iki ya Allah. Ngadepi wong-wong bluak kaya iki modele. Sing nang kene bae lah bebaring anang-anangnya. Nang kana wong blak-blak banget sumpah. Iku dene panggung ngisor wit pelem bae kene iki. Madan keyomen sekalian. Bu. Sederenge lanjut wau kula nampi titipan amanah. Alhamdulillah nek masjid niki mboten namung bangunane, jamaah pun insyaallah makmur Allahumma. Oh dicriosi kali Mbah Kiai Qasim. Alhamdulillah niki masjid kita Nurul Huda. Setiap 5 waktu sholat jamaah niku mesti jamaah bok mentelep nganti tekan jabat-jabat tekan kene iki. Tapi nang jabat tok ora mlebu sekalian. Mulane karena masjidnya kebeken jamaah, karena nanggone dusun apa sing lagi gawe Mas? Sukalila. Tanggene Sukalila lagi wonten pembangunan musola namanya Miftahul Jannah. Saweg dibangun musola, genakene masjidnya kebeken sih. Apa? Ayo sing bener siapa mau jajal? Engko disit. Kena monyong diomongin nang panitia sepisan mau jere musola An-Nur ora sida. Engko disit sabar. Ana wong ngaji kok malah ngajak padu reang sampeyan ya. Mau pertama musola An-Nur, terus tahu Pak Kiai Qasim ngendikan udu An-Nur ding Miftahul Jannah. Garis sikin nambah gari Al Barokah ki genayar kepriwe ge? Ah, Al Barokah. Ya, jenengan melu nukang apa melu urunan? Oh melu urunan. Melu nukang barang. Masya Allah dina-dina panasan pantesan rambut kunang wereng kayak gue nganti. Ya. Tadi ke fix musola Al Barokah. Ora An-Nur, ora Miftahul Jannah. Ngapunten nggih Kiai, jenenge wong nom kadang-kadang kayak gue. Wong biyen karo wong siki kuwi beda. Nek wong biyen kuwi alon-alon, aso sabar, ora kaya kowe bluak-bluak kabeh modele. Akhirnya ternyata musola Al Barokah nanggone Sukalila saweg wonten pembangunan, Bu. Lah wau panitia musola Al Barokah niku titip pesen kalian Mbah Kiai Qasim disampaikan teng Mumpuni. Dene Mumpuni lan panjang sedaya tamu undangan sak mangke badhe diajak ngrewangi bangun musola Al Barokah. Kinten-kinten jenengan diajak sedekah ikhlas napa mboten? Masya Allah, menawi ikhlas berarti saking dalam jenengan sangu arto. Masya Allah, disangoni bapaknya apa sangu dewek? Sangu dewek. Keprira sangu dewek jenengan sing nyekel duite ora sangu dewek. Tapi ngeten konsepnya sedekah berarti panitia pun nyiapaken kotak infak dereng. Sampun, kados niki sing lintune kotak infak ampun gugupan muter. Harus jelas akotnya. Dados satu kotak infak naik dulu teng panggung. Perhatikaken panitia sing liyane aja muter dhisik tapi satu kotak infak naik teng panggung mriki. Akan saya mulai dari Mumpuni. Mumpuni najan tamu undangan ya kudu melu sedekah. Ana ora melu sedekah mengko tersiar kabar jere Mumpuni Ustadzah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni. Tapi konsepnya ngeten ya. Sedekah sae napa mboten, Bu? Sae, tapi sedekah niku harus mastatoktum. Napa mastatoktum? Sesuai kemampuan. Kirane sugih, nggone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane be sekupi paceklik karo ngemek. Gelange selengen nganti tekan kelek.
Ali-aline sakeong-keong. Kalung bedawane tekan wudel, sedekah gawe musala 2000. Kan isin karo wudele. Wis 2000 disolasi maning. Tapi najan 2000 ya mandan mending ketimbang kurung bluak-bluak tok ora gelem urunan. Ya, Mas Tatoktum sesuai kemampuan. Kotak infak satu naik teng panggung akan saya mulai dulu dari mumpuni niki asisten nyong sing arep nyemplungna duite. Walaupun sing nyemplungna duite asisten nyong tapi kan duite nyong. Ya tak kowe ngerti disit bener apa salah paham. Satu kotak infak naik teng panggung. Jenengan persiapan melu ngerogo dompet. Sing ora enggak dompet utang disit karo sebelahe. Esuk gampang ketemu sarutangi. Dirogoh. Pak Kaji ngerogoh, Pak Kaji ngerogoh. Akan saya arahkan, rogohlah duit paling sae. Duit saya ora abang, ora biru, ora ijo, Mas Tatoktum sesuai kemampuan. Uangnya udah dipegang Ibu? Sesuai kemampuan. Kalau udah duitnya diangkat ke atas. 5.000 matur nuwun, diangkat. 5.000 lumayan, 5.000, 10 matur nun ini Sartina matur nun ya. 10.000 diangkat artane diangkat. Anjir mriki. Siap. Dimulai dulu dari saya. Sekedar dicepeng rumin. Ah, rebana nggih badhe sedekah. Masyaallah sing coklat-coklat niki cocok dan memikat. Vokalis sing barang kowe sing gelange masyaallah. Jarang kepanggih nggih, Mbak. Terakhir kepanggih teng pundi nggih? Kula paham sangat lho kali Mbak vokalis niki. Sering sangat ngerencangi ibu-ibu muslimat, ibu-ibu jamiah rebana. Matur nuwun sangat. Sekedap aja muter disit. Pak, aja muter disit kotak infake. Mangke, berhenti dulu, berhenti teng jenengan, berhenti mandek. Uangnya pun dicepeng Ibu. Nek pun dicepeng, ya Allah 50 kuwi temenan. Kuwi aja kur diangkat tok, dilebokna. Kadang antara sing diangkat karo sing dilebokna beda soalnya. Ya jujul ora apa-apa lah. Pamer banget kotor jujul ben dadak diangkat. Kuwi jujule 45. Alah malah 48 jan kebangetan banget Rika. Tanggane ini Sartinah nggih jan ya Allah ya. Uangnya udah diangkat. Kalau sampun artone tempelaken teng bibir. Mboten nggih dikunyah, dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sakelargi sehat walafiat. Anake kula saleh-salehah, usahane kula lancar barokah. Enteng lakoni ibadah. Dijauhkan dari fitnah, dijauhkan dari segala musibah, diguyub rukuni tetangga, diguyub rukuni sedulur. Artone dicemplungaken. Ngoten nggih. Sing lagi duji penyakit, ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi penyakite kula diangkat. Sabare kula ndadekna obat, sabare kula ndadosaken syafaat. Artone dicemplungaken. Pokok sing duwe hajat napa mawon, silahkan nek jenengan sedekah ora mung sedekah dinten iki. Setiap nek jenengan badhe sedekah, ketemu bocah yatim, ketemu wong ora duwe, arep maringi sembako sak piturute, niku sembakone pun dilantari doa. Kenapa kok mami dilantari doa? Ketika niku sedekah ning jenengan dilantari doa, ditasyarufaken kanggo kemaslahatan nganti tekan dina kiamat saarto sak gedung bangunan musolane ikut mendoakan sesuai hajat yang Anda panjatkan pada sore hari ini. Ngaten nggih Bu nggih. Oh dados jenengan nek arep sedekah napa mawon silahkan artone dilantari doa. Kersane berkahi nyelametaken karo sekeluarga. Amin Allahumma. Sedekah niki bukan untuk mendanani masjid kita mboten menurul huda, mboten untuk mengganti dana pengajian tapi mutlak damel musola al barokah wonten dusun Sokalila. Ngaten nggih. Monggo kotak infake muter sinambi dipun selawatipun Pak. Monggo pareng muter. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah. Ya Nabi ya Rasul. Laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi
laka syafa'ah wa hadha maqlabi ya nabi ya rasulullah ya nabi laka syafa'ah wa hadha maqlabi ya nabi. Duhai kekasih ya Rasulullah, ku harap syafaatmu ya Habiballah. Duhai kekasihku ya Rasulullah, ku harap syafaatmu ya Habiballah. Isyafa' lana lana ya Habibana, isyafa' lana lana ya Habibana, laka syafa'ah ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadha maqlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadha maqlabi ya Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, kotak infake monggo tetep muter ingkang dereng nyukani sumangga tetep saged maringi. Kotak infake mboten usah mawi teng mriki, monggo dibeto malih wonten wingking detang teng wingking mriku. Soale nek dibeto teng mriki kok dikirane mumpuni sing nampani sawerane. Heeh, Jan. Kowe mbok nek wong pating blowak kaya kowe Pak, ora nyandakan dadine. Ngandel laporan. Wis ora usah mawi nambah-nambahi. Nganah ditung nang kana. Dalem-dalem Yai leres nggih detang teng wingking, mangke menawi pun dietang sedanten keseluruhan silakan kula sing matur menyampaikan. Masa nyong wis narik dewek, yang ngitung dewek kayak gue. Jangan mindo gaweni temen, ceramah-ceramah dewek nyambut gawe dewek barang. Kotak infaknya tetap muter. Niki sepisan malih sedekah adalah untuk membangun mushola al barokah wonten ing dusun Sokalila. Atas sedekah panjenengan dalam mewakili segenap panitia saestu ngaturaken agunging panuwun. Saking sedekah panjenengan Allah telah menjanjikan masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule pitu. Bareng wis tukul pitu setiap tangkai cabange 100. Nggih, 100 salim. Nggih. Nggih, donga dinunga nggih. Monggo-monggo pinarak nderek ngaos monggo-monggo. Nggih ibu-ibu bagian ibu-ibu mriku. Nggih, monggo-monggo. Nggih monggo-monggo. Monggo-monggo pinarak lenggah. Nggih, pinarak lenggah wonten mriku wonten TPK. TPK nggih Pak Yai. Tes wonten panggenan Mbak Karva diarahkan ken lenggah ken pinarak. Nggih, nyong ngerti. Tetep tamune Kanjeng Nabi. Wong kepengin derek Maulid Rasul kan tetep tamune Kanjeng Nabi. Kita mboten pareng banding-bandingna siji-sijine wong. Saya yakin pangapunten ingkang kathah wong kaya kuwi malah ora tau ngrasani tanggane. Ya ora. Jarene kayak ana wong mumet ketimbang jenengan sing ora mumet malah ngrasani wong. Blowak maning. Ngrasani wong blowak malah nedosane sepirang-pirang. Menungso niku sak warna-warnane keadaan. Ora usah mawi banding-bandingna siji-sijine wong. Ngendikane Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bahwa kita niku ora ngerti siji-sijine wong mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti.
Nah, kita kok nganti nyepelekna wong, ternyata kuwi wong kuwi waline Gusti Allah disepelekna apa ora kenang sepata. Kenang sepata kuwi pak kenang welek kok. Sepatane kenang welek malah bahaya banget wong waline Gusti Allah. Mulane kabeh sing nderek hadir wonten menika pengaosan tetep tamune Kanjeng Nabi. Badhe nderek sholawat, badhe nderek ngalap syafaat barokah saking Kanjeng Nabi, dados ya tetep dihormati kanthi sakecok. Ora usah mawi banding-bandingaken siji-sijine wong sing sami liwat wonten ing jalan utama mriki sida bunder jujuk. Mriko sida bunder nggih? Nggih, nuju wonten arah Rawakle berarti. Wonten ing Gombong nggih sing sami liwat mudah-mudahan kanthi selamat sedanten. Amin Allahumma. Kembali malih shollu ala Nabi Muhammad. Kita kenapa ya? Gara-gara salami bubar kabeh. Oh iya. Gusti Allah ndawaken masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabillah fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule 7. Bareng wis tukul 7 setiap tangkai cabange 100 ping 7 sama dengan nah kayak gue nyong karo direwangi. Nah nek direwangi kayak kan nganti jam 5 sore. Bareng tukul 7 diping 1 sama dengan 700 mawon tesi ditambah janjenipun Gusti Allah wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah bakal ngangkat derajate wong-wong sing padha seneng sedekah. Amin Allahumma. Sedekah jenengan sampun ngajine dipun lanjut sepisan malih. Merdeka niku adalah kita mensyukuri nikmat kemerdekaan, mengisi Indonesia dengan hal-hal sing positif. Mulon jeng Nabi ndawaken malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing mensyukuri nikmat sing cilik mengko li Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Amin diamini. Terlambat. Segede tuh ada perintah amin barang kayak gue. Baleni malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing mensyukuri nikmat sing cilik mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Allahumma amin. Wa malam yaskurin nas lam yaskurillah. Sing bisa matur nuwun karo sepadaning menungsa berarti bisa matur nuwun karo Gusti. Kita mensyukuri kemerdekaan, mengibarkan bendera, kita matur nuwun karo para pahlawan. Sehingga kula panjasto yang bisa matur nuwun karo sepadaning menungsa tandane bisa matur nuwun karo Gusti. Mulane kita syukuri nikmat najan maaf nang Indonesia zaman seniki golet rupiah rasane susah. Para petani mau golet pupuk rasanya enggak mudah. Malah bareng panen didol payune. Ya pancen leres nek kira niki kok nun sewu ora marem karo kepemerintahan saniki ya wajar. Boleh ngritik, kenapa mawi dikritik? Soale maaf, kula jenengan sedaya najeng semlarat-mlarate wong sida dadi kita niki tulang punggung negara. Kenapa kita tulang punggung negara? Semlarat-mlarate wong Indonesia kita bayar pajak. Nang Indonesia ki apa sih ora dipajak, Bu? Motor-motor dewek dipajak, tanah-tanah dewek dipajak, tuku sawah-sawah dewek ya dipajak, bangun omah dipajak, maring restoran mangan enak setitik be dipajak. Apa sih ora dipajak nang dunia Indonesia niki sampai maaf-maafak nganti entut be dipajak kok. Jeneng telung dina ora bisa ngentut gawe mari rumah sakit ben bisa ngentut diobati ki bayar obat dikirane orang bayar pajak nganti entut be dipajak Pak Bu. Apa sing ora dipajak? Mulane nek kita ngritik pemerintah wajar. Lah pemerintah dikritik ya aja jengkel lah jerene pemerintah Indonesia udah menungsa, udah malaikat anu menungsa. Nek malaikat ora ana salahe. Tapi merga Presiden Prabowo yang menungsa, ana salahe kan wajar nggih Pak? Wajar. Tapi karena anak salah anu merga menungsa dikritik ya aja jengkel.
Sekondure kula panjenengan ngritik niku bukan karena dendam, boten, justru rasa cinta kita masyarakat karo pemerintah. Berarti kita masih memantau, memonitoring hasil pajak kita disesuaikan dengan kegunaannya nopo mboten. Bu. Mulane ayo najan teng Indonesia golek pekerjaan susah. Golek rupiah angel, yo tetep kudu gede syukure. Nabi Sulaiman alaihissalam berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Ternyata kelasnya Nabi Sulaiman, Pak, salah satu galing nabi ingkang dipun paringi kerajaan ingkang jayanya luar biasa oleh Gusti Allah. Wis diparingi nikmat begitu luar biasa, tetep antuke berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya. Ya Allah, paringono kula pemahaman untuk selalu bersyukur atas nikmat ingkang panjenengan berikan. Ya, salaman maning jenenge kondangan baik iki. Kemanangan, terima kasih nggih. Oh iya, anje siap matur nuwun. Ya alhamdulillah, berarti sing laras-laras kon ngurusi wong mumet ya wajar, ora apa-apa. Jajal anggere wong mumet diurus karo wong mumet kan repot. Untung penyong aki ora mumet. Ana wong endi sih kowe? Ana wong endi kowe? Ah. Kroyang arang maning. Ah. Ngarang ki nyong ditakon temenanan. Caket mriki. Tesi puring mriki ya ora apa-apa lah. Ora dijagani lah garfa sampean ku aja kur ngadeg nang kono tok sorti film. Yang ora masalah. Ning nek kayak gue dela-dela bola-bali yang wis nampani amplop ora kaya mau kondangan dela-dela salaman. Yen karo nampani amplop lumayan. Ya. Ora apa-apa. Ben melu ngaji. Diwe snack disit kowe dobel loro ya ora apa-apa menurut dari balik meneh. Angkat dari kayak gitu baru dipet bareng. Ya ora apa-apa. Lanjut. Ya, jen. Iki mandan angel barang dikencang kudu wong-wonge. Arep dicancang ya ora patuh, masa menungsa dicancang. Ya, kesuh kowe mawi dadak sih. Kesuh. Anaknya nangis. Anaknya kesuh. Wis men anak-anake dheweke iki ora apa-apa. Anak bibite iki. Wis ngaji maning nggih, ngora rampung-rampung tekan apa iki jajal? Ayah, Nabi Sulaiman diparingi nikmat seakeh nikmat, esi tetap ngucap, ya Allah, dadosaken kula. Halo, saya di sini, halo. Nyong karo sing klambi abang yayu nyong kon dadakan dalang-dalang sing sebelah kana baket mau ya. Ki nyong dibayar nang kene larang ki nyong nggih. Kadar-kadar gara-gara klambi abang wis ana sing ngurusi dhewek iki. Kene, sing ngaji maning nggih. Keke, Bu. Halo. Assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Senake tesin apa pun telas? Pun telas. Jajan dewek-dewek yang ana. Ya, kenjenengan ki pancen harus sering dicek kodam. Nek ora sering dicek kodam biasanya ngantuk ora kewenangan. Ya ngantuk sih nikmat tapi kan anggar ngantukan kebangetan. Gedang kluduk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluduk dipangan uler, wong ngantuk manga karo. Paham jenengan? Nabi Sulaiman niku ngertos, ujian terberat niku malah ujian kenikmatan. Kita hari ini kan ngertose nek ujian niku mesti barang sing orang enaki, Pak. Bocah nakal ujian, bangkrut ujian, panene gagal ujian. Bojone royal ujian. Aku disit, Pak. Angger ngaji karo wong apak nganti kaya gimana bojo royal bareng. Nganti ngences gila.
Yang kita pikir, Pak, ujian niku hanya barang sing ora enak, orang enaki, udu kenikmatan. Justru Pak, ujian sing sering nyamari niku ujian kenikmatan, Pak. Ujian sugih, derajat pangkat, bocah pinter. Kadang-kadang kita mikir niku hanya bocah nakal ke ujian. Justru Pak, ujian sing nyamari niku malah duwe anak pinter. Kadang-kadang duwe anak pinter loh, wong tone nggone pamer. Nang endi-endi diceritak-critakna. Nanti wong sida bundur pe krungu kabeh ngono. Padahal ujian yang sering kita sadari adalah ujian masalah bab sing orang enaki, tapi justru ujian sing nyamar niku ujian kesenengan. Mulane kena apa? Nabi Sulaiman donga, ya Allah dadosaken kula wong sing tansah bersyukur atas kabeh nikmat sing panjenengan paringaken dumateng kawula lan tiyang sepuh kula kekalih. Bu, assalamualaikum. Bukan bahagia yang menjadikan syukur, tapi dari syukurlah akan menjadi bahagia. Wong nek atine syukur berarti atine ridho. Ati ridho ke ati sing ora gampang gelak, ngertos gelak. Kecewa. Cara kene ngaco. Ora sana madamai. Lagi kurta kontok ngerti gelak, ngerti ya wis cukup aja tambah ngajok barang. Ya beda ngajok karo gelak, gelak kowe kecewa. Kecewa kowe gelak. Hah? Karepmu ngono. Wong ati syukur kowe ati sing ora gampang gelak. Baru tanggane lebih sugih ora gelak. Ki wong syukur kowe. Tanggane sukses bisa tuku motor anyar, atine ora gelak, ki wong syukur. Tanggane anake ranking 1, atine sampean ora gelak. Lah kuwi wong syukur kowe. Tapi nyatane kejadian nang lapangan kan ora kaya kowe, malah sebalike. Tanggane susah dheweke bunga, tanggane bunga malah dheweke susah. Tanggane bisa tuku tanah, dheweke atine owah. Tanggane bangun, dheweke bingung kelabakan. Tanggane tuku motor, dheweke lambene jontor. Tanggane tuku kulkas, dheweke atine. Tanggane bisa tuku truk, dheweke setruk. Tanggane bisa bangun rumah, dheweke mumet nganti melumah. Tanggane bisa mangkat kaji, akhirnya dheweke mumet mati. Karena mumet dirujuk maring rumah sakit, nah rumah sakit akhirnya mondok. Aja ketularan blowak sampean ya. Ngene kalem-kalem ngene modar. Mondok modar. Ati ridho gue ati ora gampang gelak. Ati syukur gue ati sing ora gampang gelak. Ciri-ciri ati ridho gue wajahe cara cilacap vibesnya positif. Wajahe nyenengi. Wajah nyenengi gue ketemu tanggane senyum. Ngertos senyum? Mesem, ketemu sedulur mesem, ketemu tanggane mesem, kumpul muslimatan mesem, silaturahim karo sedulur mesem, ditagih hutang mesem, kumpul anak bojo mesem, tangi turu. Takon karo wong lanang, bapak ke garwane jenengan nek wungu, ngertos wungu, tangi turu. Bocah zaman seniki nek ora dijelentreh ora ngerti, Pak. Pirang boro bocah zaman seniki ngerti basa kremo alus, Pak. Lo pernah mangkat ngaji mandan kesasar, kula takon karo wong nang pinggir dalan, anane bocah bujang. Kepreman ning mandan kesasar, akhire kula tanglet, "Mas, nyuwun sewu badhe nyuwun piterang." Kula kan iki badhe ngaos teng Masjid Al Ikhlas, pun sekitar mriki niki teng Google Map. Tapi kalau pados-padosi kali tau mboten nonton. Nun sewu Masjid Al Ikhlas ingkang saweg pengaosan sebelah pundi nggih? Bocah ya paham, terus nyauri. Oh, Masjid Al Ikhlas sing siki pengajian ya, Mbak. Sekang kene ya, jenengan ki lurus ngidel mawon. Aku ya mandan mikir ki bocah berarti ya mikirnya mandan nemen. Mungkin ngalor dadi ngalir ngulon dadi ngilen kok ngidul malik ngidel. Jur genah banget kowe. Tapi tak rungokna nang nyong. Mbok jere sapa alamatnya bener. Lurus ngidel mawon, Mbak.
Mangke nek jenengan lewat Bulak Sabin sing kathah sawahe. Lah Bulak Sabin sing kathah sawahe. Ki basa halus kelewat-lewat halus kowe. Basa halus sawah kan Sabin. Ya bener ki bocah nggone basa. Nek mumpun ngliwati Bulak Sabin sing kathah sawahe, tes lurus ngidel. Mangke nek wis dugi pertigen kantun meledes gregel. Tapi alamatnya tepat, Pak. Kula nggih ngucap, nggih matur nuwun tak lakoni temenan kowe. Bareng lurus ngidul, lewat Bulak Sabin sing kathah sawahe, jebule kono bulak dawa banget. Kaya kowe dalan kowe nggone ngarani Bulak Sabin sing kathah sawahe. Tapi bareng tekan pertigaan, ya gue sing darani pertigaan gue mau. Pancen gue terus ana gapura lho Pak. Mungkin wong kono gue nyebut gapura gue grogol. Lah maksudnya bocah gue aku kon liwat ngisor grogol. Kok bahasane make dugi pertigaan meledes gregel. Maksudnya nyongkon melodos kayak kok dadi meledes jajal. Kan bocah zaman saiki jangan ora duduh nah gue ora pada ngerti bahasa krama pancen. Mulane di tabloid tahun 90-an niku muncul artikel bahwa besok di abad 21 bahwa bahasa kromo ingkang tetap asri niku lestari niku tenggene dua organisasi nggih niku teng keraton kali teng pondok pesantren. Pondok pesantren Pak nek salaf nek nyarai niku ngapsai kitab niku tes sing ngangge basa halus basa kromo. Mulane nek lari-lari santri teng pondok niku basa kromone sae. Mergo memang sampai tenggene zaman modern niku tasih dipertahankan. Mulane kula wau tanglet jenengan ngertos wungu niku tangi garwane jenengan Pak menawi wungu biasanya dalam keadaan merengut napa mesem. Oh, jawabane kok ora meyakinkan lho. Jajal tek takon karo ibune, Bu. Assalamualaikum. Yang pangapunten jenengan menawi wungu biasanya tangi turu dalam keadaan senyum napa merengut? Alang alamat kue. Nek merengut biasanya kok tangi turu merengut mau bengi anu nembe ngimpi duber wong gemblung kue biasanya. Nek ngimpi niku pancen bunga tidur tapi kadang-kadang gara-gara ngimpi elek dadi kepikiran. Lo pernah gada pengalaman 2020 pas setelah corona. Kalau kan biyen pernah teng Indosiar 2014. Lah kula niku gadah adik tingkat teng Indosiar. Piyambake niku angkatan aksi Indosiar 2015. Namanya Neng Mas saking Karawang Jawa Barat putrine Kiai ngaju suwe teng Jombang. Bareng 19 tahun umure piyambake memutuskan nikah muda kali Kiai Enom juga saking Ciamis Jawa Barat. Lah Kiai muda niku ya pengasuh pondok pesantren, pengusaha wong sugih. Bareng nikah karo Neng Mas niku alhamdulillah dikaruniai 2 orang anak. Nganti tahun 2020 gawe geger niku Neng Mas. Wis diparingi 2 anak kok Neng Mas ngucap karo suamine, "Pak, kula kan dina-dina ngurus santri putri karo ngurus keluarga. Nyongko kuatir jenengan dina-dina ngurus pondok, ngurus usaha, jenengan ora kopen, ora keropea. Jadi sampean, Pak, arep tek ajak maring Jawa Timur, maring tempat nggonku mbiyen ngaji, sampean arep teng nikah nak karo kancane nyong." Niku sempet gawe geger. Nek jenengan pengin pirsa beritane saged make dugi dalem di searching teng Google. Searching teng Google namanya Neng Mas saking Karawang Jawa Barat. Insyaallah tesi muncul beritane mumpun ra didangu 2020. Setelah viral ternyata memang Neng Mas niki terus ngajak suamine teng Jawa Timur dan menyaksikan abdul nikah suamine niku nikah karo kancane mbiyen pas ngaji nang pondok. Bareng wis dinikah kuwi bojo enom oleh Neng Mas dan suaminya dibeto teng Ciamis ngurus pondok bareng, ngurus keluarga bareng, uri bahagia tekan seprene. Sempet viral kuwi 2020. Nyong waktu ki urung rabi, lah nyong terus cerita karo biyunge nyong. Yung biyunge ngertos ceritane Neng Mas napa dereng? Nyong takon lagi pas lagi rame niku. Lah biyunge kula jawab. Aja seru-seru. Bukan krungu ramamu. Lah kula balik tanya kan. Lah nek bapake ngertos kenging nopo? Wala bubuni. Coba booking pada ngimpi. Biyunge kula kadang cerita wis nangis. Ngimpi nopo, Mak? Coba booking pada ngimpi, bapakmu bonceng nang wong wadon.
kaget dong nyong. Ya Allah, wong wadon sapa Mas sing diponcena bapake? Embu ora jero ngimpi. Mandal cerapat-cerapat rapati gedha bubudi. Coba bareng tangi tunggu rasane kepingin ngampleng bapakmu. Wedane iku kan kok dereng nikah. Nggih kula pikirane logikane ya normal-normal. Ya ora sampe dadak ngampleng barang. Engko der ngimpi piye dadak ngampleng. Ku ora ngerti rasane atine nyong. Mereka tuh nurut tahu ngelangkoni bubudi. Nyong rasane atine kayak disawek-sawek. Rasane kayak diopong atine ki nyong. Bareng biyunge kula tangis-tangisan niku nyong serak komentar maning. Biyunge kula nangis. Lah bareng cerita kali kula, biyunge kula kan gawe wedang niku wedang isuk, wedang kopi maring babake kula bareng disandingaken kok biyunge nyong takon kae kiring ramane. Pak, kae bebugi wong wadon sapa? Seumur-umur yang nembe baru babake nyong takoni kejawabannya kayak wong linglung. Anu kepriye iki maksude? Nyong mbengi ora mangkat rutinan ora kepenak kewake. Aja gawe perkara lu ngisuk-isuk bareng ngajak padur yang kayak iku bareng. Anu kepriye maksude? Coba begini begipi. Bapake boncena wong wadon kae sapa? Ya mbuh. Lho kok sing ngimpi kok takon nyong. Kuwi nembe ngimpi, Pak. Lah jajal langgar naudzubillah min dzalik nganti kedadenan apa ora perang dunia kepapat kowe. Tapi ya pancen kados niki Bu, atine wong wadon sapa sing rela dibagi-bagi cintane, betul. Tapi ana tapine juga. Tapi Bu, kita sebagai wong wadon Islam sing beriman karo ayate Gusti Allah, kita mboten pareng Bu nolak ayate Quran. Genanang ayate Quran wis dijelasna, bagi suami yang adil boleh nikah lebih dari satu, boleh dua, boleh tiga, bahkan 4, tapi syaratnya adil. Nek ora bisa adil ya cukup siji, Pak. Lagi siji be jarang dirumati. Dina-dina kon matun karo tandur. Nggih Bu nggih? Pirang boro dituna klambi sekali-kali lah diajak maring salon ke. Kon pada pedikir, manicure, semoting, rebonding, balancing, sepuring. Dening kayak mobil, lagi mobil bisa tahun ra diservis rodane mengsol. Wong wadon babaran ping pita para mengsol. Mulane bojo siji bejarang dirumati boro-boro ditukona klambi. Pemaning ditukona skincare ngaeng. Lah jenenge wong wadon bejarang dirumati pirang boro wingi Muharram tanggal 10 ditukona ali-ali Pak Emas gelang nggih Bu nggih. Wis nemu wong lanang apake sehat ora gelem kerja mung plompong, plumpung, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, klepas, klepus iso udah tudut. Isine mau ngarep-arep BLT karo PKH kok. Kepikiran bojo maning Kang Sarmin. Mulane wong gedhe syukure iku ati sing ora gelak, ati sing ora gampang kecewa. Wong sing ati ridho niku ati syukur, ati ridho atas nikmate Gusti Allah. Mulane Nabi Sulaiman berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu. Lan dadosaken kula ya Allah wong sing gampang lakoni amal soleh. Bu, wong urip ki kudu duwe tinggalan. Tinggalane wong urip sing penting tinggalan apik. Tinggalan apik ora kudu masjid, ora kudu langgar, ora kudu mushola, ora kudu TPQ. Tinggalan apik niku berupa jasa. Duwe kelakuan apik walaupun nun sewu tiyang pun sedo mesti tetep dikenang apike. Oh ya ke, Kang Sarmin. Najan gone salat mandan denglongan. Tapi jan alhamdulillah karo tanggane seneng nyahnyo, seneng wewe, karo keluargane ya tanggung jawab, boleh rezekine halal najan dinan-dinan dadi tukang deres. Ning puasa Ramadan ya alhamdulillah dilakoni. Senajan gone salat jamaah semangate pas tarawih trok. Tapi jan ke wong kelakuane apik, nek jasa kelakuane apik wong ora nana ya tetep dikenang apike. Tapi maaf ngapunten, ana wong kok kelakuane ala nganti pecat matiana ya tetep dikenang alane.
Pas girang kuburan, ana wong kemutan aja liwat sebelah kuburan kono kuwi. Kok turip jan uripe jan pelit medhit betitil bahil kikir kucren jelantir kayu pil kudanil. Pirang borana upa siji tibaring ngering ngene tanggane. Jan wong pelit kumut banget kuwi aja liwat sebelah iki. Liwat sebelah kuburane kesurupan ku ki. Wong Islam ki tetep dikira eleke, merga napa kelakuane elek. Wong urip ki kudune tinggalan apik. Tinggalan apik ora kudu masjid, tinggalan apik niku berupa jasa. Mulane wonten pribahasa tenggene Indonesia, tenggene pelajaran bahasa Indonesia, gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama, meninggalkan utang. Min ngene sekolah mesti nilai bahasa Indonesia ini jenis widak rolas sanggare gege. Gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama, orang meninggalkan utang. Anak kene sing ndek utang. Negara niku akan merdeka kalau negaranya tidak banyak hutangnya. Tapi negara akan hancur ketika negara niku kathah utange. Kula tanglet bak ngapunten, kira-kira Indonesia niki utange setitik nopo akeh? Panjenengan ngertos? Anu melu utang. Oh ya Allah. Negara niku akan rusak ketika panjenengan menika tenggene negara para lelakinya disibukkan dengan judi slot, istrinya disibukkan dengan utang bank harian. Cara kene utang bank apa gue? Setiap daerah nyebute masing-masing, Pak. Teng Wonosobo nyebute bank tengul. Karena tengal tengul nagih utang. Wonten sing ngarani bank plecit. Ana sing ngarani Bang Mekar. Nang kene Bang apa? Ucek-ucek. Elek banget ngene ngarani dan ora kreatif. Nang Cilacap gone ngarani apa? Ngulang kasih utang bang harian kan ora aran-aranan. Sorry ya. Utang itu boleh. Halo. Utang itu secara hukum syariat boleh. Tapi utang yang diperbolehkan adalah utang dalam rangka memenuhi kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda. Contohnya kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda niku dahar. Mangan kira kena ditunda, mergo napa nyambung nyawa. Utang beras nggo nyambung nyawa dina esuk. Sing duwe beras diutangi anu duwe kok ngakune ora duwe, ora gelem ngutangi, dosane gedene luar biasa. Kok dhisik tak jagogopen guah gue. Langsung lutik sebelah gue rungokna. Kok dhisik durung rampung ngene cerita. Guah gue. Utang beras go nyambung nyawa dina esuk. Sing duwe beras anu duwe ngakune ora duwe ora gelem ngutangi, dosane gedene luar biasa. Karena kue beras anu arep nggo mangan. Tapi ternyata sing utang ya kudu sadar diri. Kirane wis utang ya tanggung jawab, ae nyarutang ya nyarutang. Jaman seniki utang niku maaf ora memenuhi kebutuhan pokok kok. Ngene utang niku gara-gara gengsi nuruti gaya. Mulane akeh kejadian ana wong utang sekilo 2 kilo ora gelem nyarutang. Pancen ora mungkin langsung dadekna sing diutangi niku bangkrut. Tapi nek sekilo 2 kilo ora gelem balekna, sewektu-wektu ngesuk kana butuh maning. Mesti nang masyarakat orang mungkin dipercaya, nggih mboten? Dadi wong ora gelem nyarutang ki ora mungkin bangkrutna karo wong sing diutangi, tapi justru bangkrutaken karo sing utang. Sebab napa? Anda mencemari nama Anda sendiri tanggone masyarakat. Sewaktu-waktu anak butuh orang mungkin dipercaya karo masyarakat. Mulane nun sewu utangi wong jaman saniki gara-gara gengsi. Angger plesir healing jalan-jalan makan nang restoran nomor 1. Tapi wayahe nyarutang seringe lali. Ana wong kene kaya gue. Nek duit cash belanjane nang Alfamart tapi nek ngutang maring gone tanggane. Ana wong kene kaya gue. Ora usah disebut kerudunge warna apa. Jenengan niat nulung ya nulung, aja niat nulung malah mentung.
ngutangi kader gede-gedene 100.000 kon balekna 120. Ana wong kene kayak gue. Dina-dina ya sembahyang ya kuplukan ya jilbaban. Tapi tukang ngerenten-ngerentena duit, tukang rolas-rolasna duit, tukang manak-manakna duit. Ana wong kene kayak gue. Ya nun sewune maaf Gusti pun jelasaken wa ahalallahul bai'a wa harramar riba. Allah menghalalkan jual beli tapi Allah mengharamkan riba kecuali bebungah. Bebungah niku konsepnya kados niki. Kula utang karo jenengan 1 juta. Wayahe nyarutang kula ngucap, Pak matur nuwun kula wis ditulungi karo sampean ben lagi kepepet banget kon jenengan jan percaya karo nyong ana go bayar bocah sekolah jenengan maringi kula utangan 1 juta. Niki alhamdulillah pun nonton rezeki kula nyarutang 1 juta ning saking matur nuwune kula kepingin nyangoni putrane jenengan tak paringi 100 niki putrane jenengan. Kalau atas kesadaran sing utang tidak ada paksaan dari pihak lain, mutlak niku bebungah dan itu halal boleh diterima. Kula ulang. Kula utang karo jenengan 1 juta. Wae nyarutang kula ngucap matur nuwun kula mbiyen wis ditulungi. Kenyong nyarutang 1 juta tapi kula arep nyangoni putrane jenengan 100 saking matur nuwune kula. Nek niku atas kemauan pribadi sing utang boleh itu halal bukan riba. Tapi ana tapine nggih. Sing ngutangi kan bisa kutangan dewek ya. Oh dadi aneh bahasa ngutangi. Aja ngutangilah bahasa liane apa ya? Menyilihi. Meminjamkan. Sing meminjamkan nang perjanjian awal ngucap kayak iki sampean tak tulungi 1 juta tak utangi. Tapi ngesuk wae nyarutang ya gawan-gawani parcel apa awe bumbon wedang. Kok sing ngucap niku sing meminjamkan uang dan itu diucap di perjanjian awal niku termasuk riba. Barang haram ora kena ditampa niku. Kalau diucap oleh sing meminjamkan. Tapi nek sing utang niku atas kesadaran dirinya sendiri niku bebungah. Tapi nek diucap karo sing meminjamkan niku riba. Pangapunten ingkang kathah, soale jaman saniki Pak, golek barang halal kuwi angel. Jare kepingin duwe anak soleh-solehah, tapi kadang-kadang maringi nafkah nggo anak putu kok barang-barang kotor. Duit riba niku nun sewu pangapunten. Bati sepira ora tapi milalati. Jan milalati sana keturunan orang gawe berkah. Dilalaya anak bae bocah kon sekolah yang dablek-dablek. Bocah kon ngaji ya bocah dilala brutalan sak piturute karena rezeki kotor. Soale wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja niku ibarat kulit keslomot bara api. Bara api cara nggen kula Cilacap Bamba. Cara teng daerah Temanggung Mowo. Cara daerah Brebes Tegal Pemalang nyebute Wangwa. Menawi teng daerah Pekalongan Batang nyebute Wongwo. Wonten daerah Magelang satu tempat nyebute Wowo. Kayak presiden kita presiden Wowo. Lah nek bara api cara mriki nyebute napa? Dalam Bamba. Berarti ngapake si pada karo nggonku Bamba. Wong mangan barang haram setitik apa maning akeh sengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot Bamba mesti ana bekase. Onten apane Bu? Onten bekase. Malah maka ayuh ora kudu golet akeh, sing penting golet sing bersih. Nek ana mong kok golete halal, maka gugurlah kewajibane nggone dadi menungsa. Wong urip kudu duwe tinggalan apik, mulane Nabi Sulaiman anggen berdoa wa an a'mala sholihan tardohu, dadosaken wong sing dadi gampang lakoni amal soleh, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin, lan dadosaken kula wong sing dikumpulaken karo wong-wong sing soleh. Menungso niku tergantung kembulane, menungso niku tergantung circle-nya.
Mula niku ngendikane Kanjeng Nabi, sapa wonge sing seneng karo wong apik, ngesuk ya dikumpulna karo wong-wong sing apik, karena kita akan dikumpulaken dengan orang-orang yang kita cintai. Maka alhamdulillah niki wis jam 4 kurang seprapat, lawa minggah jam kalih. Berarti insyaallah pun cekat nggih. Urung cukup. Nggih, matur nuwun. Nggih, siap. Matur nuwun. Niki alhamdulillah hasil sedekah yang kita kumpulkan hari ini mendapatkan Rp1.806.000. Kita temenan mau semenedok ya? Oh, nonton tambahane. Ora alat, iya ora mungkin anggar kur 1 juta tok wong awe 5.000 kabeh nyong weruh kok. Mulane miki niki kakian bloak pancen. Mbok wong bloak ora apik. Langsung pak praktek langsung wong kakian bloak kae kowe. Ora apik wong bloak kowe. Kan ngandel apa ora kowe? Ora sah takon, Bapak. Nambah ya sing bloak bae. Maaf Ustazah, ralat hasil untuk pembangunan mushola barokah, pembangunan mushola Al Hidayah. Oh, terus ada 2 mushola. Pantesan mau radi bingung Pak Yai Kosim, ternyata memang ada 2 mushola sing badhe dipun bantu saking hasil sedekah kita. Itu menika wonten pembangunan mushola Al Barokah kali mushola Al Hidayah. Nggih tesi teng Sukolilo niku kali Sidaurip. Sing Sukolilo niku sing Al Barokah. Lajeng Al Hidayah niku ingkang Sidaurip. Oh nggih, dari hasil sedekah kita, hasil hitung cepat pakai Quickon, kita mendapatkan dana sebesar 5.955.500 perak rupiah. Saya ulang. 5.955.500 perak rupiah. Ora satakon 500 dadakan. Sapa ya sing ngawi 500 ya mbuk dadak takon temen. Mau wis ngomong aja nyepelekna barang-barang sing keton sepele ya. 500 perak ketone sepele tapi duit 1 juta kurang 500 beramoni 1 juta kok. Ya ora. Lah kadar 500 dadak ditulis ya ditulis, berarti panitiane jujur, ora sekutilacan iso mundut-mundut sing duduhake. Nggih mboten? Tepuk tangan nggo panitiane matur nuwun sanget. Matur nuwun. Niki bocah ora bloake ketenger. Mulane jujur bocahe pancen. Ora setakon parah-parah. 5.955.500 perak rupiah niki adalah kangge seksi ngenjing tanggene akhirat. Kita niki mlebet swarga karbatil khotif kaya kilat nyamber lebar langsung tekan swarga. Amin Allahumma. Oh minggat jam kali niki wis jam 4 kurang seprapat. Insyaallah pun cukup nggih. Dereng cukup. Nanggap dewek. Soale napa niki wis ndonga sak kata-kata donga. Donga niku wau doane Nabi Sulaiman alaihissalam. Kita mensyukuri sepisan nikmat kemerdekaan. Alhamdulillah diajak Rabiul Awal niki nderek peringatan Maulidur Rasul. Mudah-mudahan kanthi pengaosan dinten menika kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kawelan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari segala musibah. Dados masyarakat sing ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnal khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun cengarumino yen nyong arep awe saweran karo grup rebana kelalen maunya. Nggih sing ora blak-blak kok sawer nang nyong. Nek sing blak-blak ora tek sawer nang nyong. Blak-blak ket. Untung dalam-dalam tukang orjen termasuk niku bareng-bareng. Kelangannya gelang kapan? Pas pengausan. Nggih, niki kan pas pengausan. Pas
Bapak Ibu nun sewu pangapunten nembe wonten informasi niki wonten salah satu problem dene salah satu anak ingkang derek pengaosan wonten mriki wau lagi dolanan nun sewu gelang emase ical. Mekaten. Beliau niki ibuke niku ngendikan mbok jare sapa tesi rezekine kula. Mbok bilih wonten ingkang mriksani napa dene nun sewu ada ingkang pirsa kejadiane menika dipun suwun kagem derek mangsulaken mekaten. Nggih, sekedap ngeten nggih, ngeten. Syukur jenengan kali mriksani lingkungan. Kaping kalipun memang nun sewu sakniki modus pencopetan, penipuan niku macam-macam sangat Bapak Ibu. Kadang nggih teng lokasi pengajian niku sering sanget. Dan kula suwun pangapunten kita tidak menuduh nggih, mboten menuduh. Kula percaya piyai ingkang rawuh wonten mriki sae sedanten. Tapi kula mawon sebagai salah satu korban ingkang kelangan barang berharga teng pengajian niku sering sangat kula kelangan HP teng pengaosan. Kula pribadi asistene kula 3 niku kelangan HP. Terus niku teng beberapa pengajian beda-beda tempat dan beda waktu niku model seperti itu. Malah teng daerah Nun Sewu nggih, teng daerah Jawa Barat tapi tidak saya sebutkan kabupatene. Teng daerah Jawa Barat niku modele maaf Nun Sewu. Tukang copet niku bergerombol orangnya. Terus ketika lagi ibu-ibu mbot sing kelangan ora bocah cilik malah ibu-ibu. Ibu-ibu gelange gede pas lagi salaman kali kula kan tiang pada salaman Mbak Mumpuni salaman. Ternyata ada yang mengalihkan perhatian niku dan astone ibu-ibu muslimat sing rawuh gelange gede niku langsung dilorot mawon niku. Jan nggih krasa piyambake ning ngarep nuduh teng mriku kan mboten saged wong jilbaban kabeh ngaji kabeh. Sing akhire nyun pangapunten. Ya sakjane niate kita lare alit digelangi niku ya mungkin celengane wong tua. Lan sak piturute kita nggih mboten saged melarang bocah cilik pun dadak digelangi mboten saged Bapak Ibu. Jenenge wong tiang sepuh kan tujuane benten-benten. Diparingi gelang mboten dalam rangka pamer tapi mungkin adalah celengan utawi pemberian saking simbah lan sak piturute. Pada intinya beliau menginformasikan mbok jere sapa panitia, masyarakat atau sinten kemawon ingkang mriksani gelang gelangnipun lare alit. Gelang rantai napa gelang bulat? Gelang bulat niku kudu gelang karet ya nek bulat kuwi. Gelang bulat ning gelang emas, Pak, gelang emas kagungane lare alit. Mbok pilih wonten ingkang pirsa mangke saged tolong pangapunten menghubungi panitia. Mudah-mudahan tesi rezekine nggih Bu nggih. Nggih, kami nggih mboten saged mengusahakan tapi yo kita sudah menginformasikan dengan semaksimal mungkin. Mudah-mudahan mangke sak bibare kondur tansah wilujeng widodо lir kali saking sambe kula menapa. Amin Allahumma. Cekap informasi ning ngaten. Nggih, sami-sami nggih matur nuwun nyun pangapunten ingkang kathah. Memang niki di luar saking koridor kami anggen dados panitia. Namung matur mbanun sangat rawuhipun dumateng ingkang putra nggih. Nah, kali ditangleti kira-kira niku nun sewune lare niki anu gelange pancen tiba dengan keadaan tidak sadar napa dos pundi sumangga. Saking kawula ingkang kaping sepisan ampun kondur ampun cengar rumin amit samangke doa badhe dipun imami kalian akhinal kiram Bapak Kiai Haji Rahmanuddin kagem derek amberkahi doa sumangga Rama Kiai saking kawula panjenengan pun kondur ampun cengar rumin mari kita derek hikmat mengaminkan doa saking kala saestu Mbah Yai Pak Yai para sesepuh matur mbanun sangat rawuhipun kersa amberkahi pangasuhan dinten menika sakbibare doa mugi-mugi kanthi rahayul jeng widodo saged pinanggi malih wonten sanes majelis amin Allahumma usikum wa nafsi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng akhinal kiram Rama Kiai Rahmanuddin kagem derek amberkahi doa sumangga shollu ala Nabi Muhammad taqabbalallahu minkum.